kamera ya HP ini. Itu ketua 3 khusus. Jadi dia punya partner itu namanya Gingsri itu lah, itu yang satu. Itu itu mbaknya yang satu. Ini Pak Yono. Pak Yono. Oke, Bang Yono. Oke. Pakai saji. Cak Sofian. Oke ya. Semoga ya terus no amanah. Iya. Ojo sampai hilang seni dan budaya nih. Nggih. Betul sekali. Salam budaya. Iya, budaya Jawa harus ditingkatkan ya. Betul. Iya, harus ditingkatkan. Ya. Kisunan Wibisono. Kelihatan dalang kisunan Pramono Jatir atau kisunan Wibisono. Bebes. Nah, niki dukune Sari Budaya. Duh. Saking pakai saji. Lah kok serius lek aku dukune. Ini biasa ngomong-ngomong. Oke. Diliput nggih, penting. Hebat. Nggih. Sing penting aja dilalekno seni dan budayane wong Jawa. Boten nguri budaya. Kok enggak? Ya, iya. Tak turuti. Terus Kok kene luwe ngalah. Cedek nggih Nggih. Mudin niku nggih. halo, siap laksanakan tugas. Juragan. Siap. Nggih. Derek kula Pak Mudin niku. Pak Mudin Mustaqim. Nggih sing ngetan nembong di kali masjid. Iki jarakannya cari budaya ya iki. Sering nanya. Nemu ae. Ah, muda ya iki lah. Lah yo pelawak muda ya iki. Pelawak muda. Biar aku foto tak gelakenmu kayaknya. Cek. Oh isi. Kula kok ngeremo ya. Remo. Loh, tak kesuk ae ta? Iya kesuk ae aku. Berarti kali kok itu biar saiki. Iya ora apa aku kesuk ae Remo cuk iki. Awan biar kok itu. Ah iya ngono lho. Aku lek Remo kesuk ae. Berarti mending awakmu ngremo. Iya sing Ya, biar saiki ben ngremo. Ini awakmu awan itu. terus. Lah Lah iya. ya pokoke yuk awakmu ngremo kok enggak. Iya ya kesuk iku Remo. Nah, kon kok ngitung. Ngono ah. Iya. Terserah wis. Kakak kan lakenmu tak gede. Iya. Ya boleh kayak belati sapi. Halo Yan. Halo, gimana kabar? Waduh. Ya baik, Ya, apa? kayaknya alih profesi kayak. Belanja sapi ya. Iya. Terus Kayak belati wedhus kayak. gak getok Yan, gak Lah iya alih profesi kayak. Mantap. Wah. Gila Cak Katon ya. Ya wis. Katon dari Gunung Kawi. Dia Ngajum keranggan. ngajum kerangga. Kerangga Dia Gunung Kawi lah. sebagai pelawak. Tapi ada sampingan. Sampingannya belati wedhus. Kayak wedhus. Ini kayak wedhus. Aduh, kayak wedhus. Ini Cak Giarto. Cak Giarto. Dia punya penerus yang namanya ini rukun duwe penerus. Udin. Udin. Ya sing rukun apa bapakmu Udin? Enggak rukun. Ojo, kowe. Malati. Aduh. Iki jeragane sumber budaya iki. Halo, gimana kabarnya? Baik ya? Luar biasa baik. Luar baik. Sing penting tunggu Lebih baik lagi. Iya. Kapan tanggapan sing rada angelan maneh iki? Iya, gede ya. Ya meneh-meneh warani kon-konen sing. Enggak, betul menggok ngono. Halah. Cara aku sing nyetir gak wani wis. Numpak sepeda mengameng nyawa. Yes. Sepeda joget. Jenenge wong loro ya duwe gentenan ta. Nggih. Bapak, mau mriki joget bareng-bareng, Pak. Ini kula tambah gede, Mas. Satu petang sih. Oh, yo penak apa sih? Wis mar. Sik dilungan. Karek masak gelungan. Wis mari wis. Soto bisa
rontok iki. Besok delok Nis. Besok didelok ya. Besok didelok di YouTube. Mantap. Berangkat jam berapa tadi, Mas? Kemarin jam 9. Jam 9 ya. 9 pagi. Berapa orang? 5 5 orang. dari Surabaya. Oh, dari Surabaya ya. Kan Surabaya. Kita live, boy. Aman kita live gitu. Ini enggak sih kono. Enggak iki vlog-vlog. Tapi ini berapi, api aniko. Sudah berlaku, ya. Bapak Ibu undang titik Samsul. Jangan terus sembah konsul ya. Kentenan tapi di mana? Wakeh elek budaya nggih. Bapak Ibu undangan ingkang tansah kinurmatan nggih menika artis panjen kuyung ingkang nderek mengayu bagya wonten ing tlatah Kondo Suling mriki. Kondo Aro. Bapak Ari keluarga ingkang sampun menika ngrawuhaken kula sakadang lewat kebiar Ludruk Sari budaya nggih. Niki nah, niki di sini lek campur sarine empun berderet-deret dengan kados makaten. Aku sampur ambek klambi. Impor kalian sepotik. Oh iya iya. Campur sari. Ya. Lesno budaya. Sudah. Banyak guyu. Aku katanya Jari. Lestagen aku wis ono. Aku butuh jari iku klambi ambek celonone campure.